apa wae ning awake dhewe iki obah-obah. Iku wis wiridan sahyan. Selamat sore, Bagus. Selamat sore. Salam Rahayu. Rahayu, rahayu, rahayu saged dumadi. Kita sudah bersama Bagus, teman-teman. Nah, beberapa bulan yang akan datang, 1 sampai 1,5 bulan yang akan datang, kita sudah ketemu hari puasa Ramadan. Nah, ngomong-ngomong berbicara tentang puasa. Puasa apa, Bagus? Agar rezeki kita itu semakin luar biasa, semakin mudah. Nah, monggo, Bagus. Nek poso Ramadan karo poso tirakat iku sisilah meh padha. Cuma beda. Iku meh padha cuma beda kan. Nah, sing kanggo utawa kerejekian utawa sing kanggo kerejekian lan sak piturute njaluk slamet sing gawe urip iku tirakat poso Senin Kamis. Senin Kamis. Untuk memudahkan rezeki. Iya. Tirakat poso Senin Kamis. Terus malam Jumat tik gentot utawa wiridan. Malam Jumat. Tawasul. Ya. Tawasul ya. Nah, bar tawasul kuwi metu sak jabane emper. Setelah tawasul, metu sak jabane emper. Keluar depan rumah. Itu kira-kira jam berapa, Mas? Jam 12. Jam 12 malam. Ngadepi seng. Berarti menghadap ke timur. Ngadep nyetak. Ya. Terus njaluk sing gawe urip. Apa sing sejo. Oh, berarti meminta sesuai dengan keinginan kita. Nah, tirakat iku gampangane. Awake dhewe iki kudu dikei isi kan, dikei isi. Ora ragane tok dikei isi kan. Jerone dikei isi kan. Jenenge tirakat iku ibarate iku ngekei ngombe utawa mangan ning jero awake. Iku jenenge tirakat. Nah, awake rate openi ya sukmane ya mlengkah-mlengkah. Berarti ada hubungannya dengan kerohanian kita, Mas. Iya lho. Pulo awake powakani. Iya to, powakani. Terus wiridane tek encepno, tapi jerone ora tek pakani ya padha ae. Berarti sangat penting puasa, Pak. Puasa. Tur oleh wiridan iku ora kur lambe tok kan. Kur lambe tok. Obah saubah ya wiridan. Wiridan. Heeh. Saesi awak dhewe kan obah saubah wis wiridan. Cuma wong kan go ngerti kan. Iya. Iku saksi apa wae ning awake dhewe iki obah saubah. Iku wis wiridan sahyan. Cuma awak dhewe kan go paham kan. Iku kerek ngolas. Ngolasnya piye? Tirakat. Iya. Poso Senin Kamis tik rutin kan. Berarti kalau bisa rutin ya, Pak? Rutin, iku nggarai genah. Jadi kalau bahasanya harus istiqomah. Tik rutino Senin Kamis kan. Nah, kok imbangi karo apa? Alam. Maksudnya gimana, Pak? Alam ya pas bengi melek iki. Nah, masuke alam pas bengi. Malam hari. Iku malam. Dadine ora poso tok. Dadine alam tegawe, posone tegawe. Berarti melekan soal bahasa Jawanya. Meleki krana awake dhewe. Megake wong sering melek bengi. Umpamane ana lang-lang andum jagat, ngelilingi jagat. Iku ngerti. Ngono. Oh, bocah iki sik melek ta. Sing ngantem utawa gawe Allah iku gak sedo. Berarti mental ya, Pak? Mental. Oh, bocah iki sik melek ta. Tak kirimane rezeki. Mbah sangka ndi sangat parane. Nah, makane kenapa kok tekan melek kan? Meleki rohe dhewe iki. Nah, rohe dhewe tinggo melek. Menyadari. Heeh, tinggo melek. Aja langsung kelimpruk turu jam 10 turu klemprak.
iku padha ndadekne sumpeke awak. Hmm, Perkarane piye? Sukma iki njaluk mangani kan. betul, Mas. Ngono. Sukma iki njaluk mangani, ora gaya tok kan. Sukmane piye le mangani pas jam heninge rasa ge mah alam nyatokno alam. Didorong dengan puasa tadi, Mas. Puasa karo mulai bengi. Hmm, Mulai bengi tiimbangi teko wiridan. gitu. Terus meditasi. Meditasi krana Gusti. Aja meditasi kepengin ngerti. Nek kepengin ngerti udah. Meditasi karena Gusti kan dalane tok ndi. Nah, nuruti melayune banyu. Nah, larane iki mendheke ning ndi lah cebloke banyu. Benah. Niku wis ndadekne kembang mawar. Nah, wis tukul kembang mawar tukul. Iku dendhaleno wangi. Wangi, Mas. Wangi. Nah, rezeki teko ndi teko. Slamet lan slumut iki teko kabeh. Makane tiimbangi melek, tiimbangi tirakat, tiimbangi poso Senin Kemis kan. Aja langsung poso del gak ono imbangane yo nganggur kan. Jenenge poso iku kersa kok. Nah, kersa aja rumangsa iso kan. Jenenge poso iku kersa. Kersa sing gawe urip. Kersa sing gawe lalang jagat. Ngrumangsani aja iso ngrumangsani. Dadine awake dhewe iki aja sampe ngrumangsani iso. Ngrumangsani aluk gak iso. Intine awake dhewe iki sinau. Megake ning alame awake dhewe iki ana apa ya gampangane tulisane Quran ning awake dhewe kok iso. Nggih. Sinau iki gak teko Quran gak. Sinau teko alam teko awake dhewe kan. Nggih, Mas. Nah, Matur nuwun. iya ta. Nggih. Nah, sinau teko Quran, sinau teko ngaji. Iku kan kedudukane ning kepinteran. Kepinteran, ilmu. Ngilmu. Kedudukane ning kepinteran. Nak sinau tentang poso Senin Kemis, terus wiridan ning rasa. Iku sinaune mlebu ning gone pengalaman lan nglakoni. Nglakoni. Heeh. Dadine laku. Apa sing dilakoni? Nggih. Laku karo wong pinter iki wis beda. Hubungane wis beda. Tujuane padha tapi hubungane wis Beda. Makane para kadang para sederek di manapun berada. Coba poso Senin Kemis lan wiridane diincepno. Ngono. Wong salat iku gawenane alat kan selendenan intine. Wong salat niku selendenan, alat intine. Alat awak dhewe. Mangkane. Nate kok tanggane apa? Tangga lho. Nah, tangga. Tangga. Iku tanggane karo salat. Makane ayo belajar bareng-bareng intine. Belajar bareng-bareng. Poso Senin Kemis, wiridane diincepno, rasa lan rumeksane diincepno dadine ben karsa tumindake sing ala ben ora pating mara. Intine ngono. Njaluk sing gawe urip muga-muga dikai rezeki sing besar. Salam rahayu. Rahayu, rahayu, rahayu.